Bola Bali Ngatingal Panglimbang 5 menit dina Setuwagi tanggal 11 April tahun 2026 kapetik saka Injil Markus bab 16 ayat 9 tekan ayat 15. Wiwit ngajari bocah-bocah novis nulis migunakake huruf tegak 6 bulan kepungkur. Tugasku saben dina ngecek kemajuan kecakapan bocah-bocah mau anggone nulis. Nadyan wis 6 bulan kaajari, ya sacara pribadi, ya sacara bebarengan ning kelas, isih ditambah alat peraga arupa gambar poster bab cara nulis huruf tegak. Ning kok ya isih ana wae bocah-bocah sing ora bisa nulis kanthi becik. Rasane percuma ngajari bocah-bocah kaya mengkene iki. Aku nganti rada judheg, kepara malah nglokro. Njur enake dikepiyekke ya bocah-bocah kaya ngene iki. Nanging aku kupiye tetep dadi guru sing becik lan bertanggung jawab. Aku tetep kupiye sabar lan sareh. Saben wong mono kanugrahan kemampuan kang beda-beda. Mengkono pamupusku karo tetep telaten ngajari bocah-bocah mau. Perikop Injil Markus kang kaaturake pasaman suci dina iki ngemut ringkesan prastawa pangatingal dalam Gusti Yesus marang para murid. Banget renyuhake memper karo pengalamanku ing secala nadyan bola bali kaketingali Gusti Yesus. Nanging para murid mau padha dedel ati lan pikirane. Para murid banget angel anggone percaya nganti Gusti Yesus duka. Kanthi sereng Gusti Yesus nyelatu para murid kang angel percaya mau. Duka dalem Gusti sajak kasil mbuka ati lan pikirane para murid mring kasunyatan menawa Gusti Yesus temen-temen wungu saka seda kanthi jiwa lan raga dalem. Para murid sadar menawa ora prayoga ngendelake diri pribadi ananging kudu gelem asrah pitaya mring Gusti. Lebariku Gusti Yesus ngutus para murid martakake kabar kabungahan wungu dalem. Saka waosan bisa kadudu 3 piwulang. Sepisan kanggo bisa percaya mring wungu dalem Gusti butuh sawijining proses. Proses mau butuh kasabaran. Ana murid sing ngremehake wanita apa meneh wanita kebak dosa saengga wegah percaya. Ana murid sing keseret kasedihan berlarut-larut saengga ora saguh mikir kanthi bening bab piwulang dalam Gusti Yesus ing wektu-wektu kepungkur saengga uga tiba ing sikap angel percaya. Ana uga murid sing keminter saengga nutup ati kanggo nampa warta-warta kang katone ora tinemu nalar. Ing kene Gusti Yesus ora waleh-waleh anggone ngetingal marang para murid enggo para murid mau temen-temen yakin. Kapindho kanggo bisa ngeyakinake para murid pancen butuh sing jenenge ketelatenan lan kesabaran kanggo ngemong lan nerangake. Iku kang dadi tujuane Gusti Yesus geneo panjenengane bola bali ngatingal. Katelu butuh campur tangan Allah yang Roh Suci kang kuwasa mbuka lan madangi ati. Para tresna pelen kinasih, mbok menawa ketuk dina iki uga isih akeh para pendherek dalem Gusti kang kaumbang-ambingake mring sikap kurang percaya, kepara wegah percaya menawa Gusti Yesus temen-temen wungu saka sida kanthi jiwa lan raga dalem. Kapercayane amung winates teori wae. Prayoga sabar sinau marang para sedulur kang satunggal kapitayan, luwih sedulur kang kawugan gulawentah iman kekatolikan. Prayoga uga mbuka ati kanggo karya dalam Yang Roh Suci. Amung panjenengane wae kang saguh madangi ati kita saengga mangerti karya-karya dalam Gusti kang ora tansah bisa kagagapi nganggo nalar iki. Suwawi sami munjuk kunjunganmu dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Gusti Yesus kawula muju suwun awit karya kaselamatan dalem ingkang kedah panjenengan bayar mawi sangsara lan sedo dalem. Kawula bingah dene panjenengan wungu saking sida saperlu ngirit kawula tumuju gesang mulya langgeng. Amin. Kunjeng asma dalem yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.